Jangan lompong tempe goreng gawe ngirim ngopek kapuk. Esok gasi iki mau wis digodhoke lompong karo pake. Sing do mbutke ning alas request jangan lompong. Sadurunge olah-olah iki aku nyencem tempe gendok. Engko gawe nglawuhi jangan lomponge. Iki mau ya tangi turu urung adus langsung blebas ing pawon. Sampeyan nak goreng tempe digarit-garit ngaten iki napa mboten? Sing nyencem tempe wis rampung langsung gongso bumbune. Krese godhong salam. Santene sok nek wajan, uyah moto gula aren. Lomponge sok nek wajan. Incipi mbok menawa ana sing kurang. Jangan lompongnya wis mateng. Lanjut goreng tempe gendoke. Tempene wis mateng langsung mangkat ngirim. Singkat cerita iki wis tekan ngalas. Sing ngopek kapuk karo sing cipuki yo durung do leren mergone iki durung bedhug. Kapuk sing wis diwadahi iki terus tak usungi go bali. Kadang rasa males ki ono, ning yo aja dituruti. Teko diniati karo dilakoni, engko yo rampung dhewe. Mergo dalane rada gampang iki nggawone aku saka loro. Iki wis oleh 10 bagor, nek tak gawa loro-loro ya bali ben 5 serampung. Singkat cerita iki wis jam 11:30 wis do leren, langsung modal kirimane. Iki mau tak kirim jangan lompong, tempe goreng karo tak sambel ke tomat. Ketoke ya sederhana, ini nama ame bareng-bareng ning alas ngene iki enak tenan. Iki aku ya melu maem, soale mau bar olah-olah ki ya urung maem. Matur suwun sing sampun mampir ting video kula tak lanjut maem rumiyin.